alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa safiina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La khawla wa la quwata illa billahil alazil adim. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu la yahkilun lakum antarisu nisa'akarha wala takduluhunna litathabu biba'di ma ataitumuhunna illa ayatinna bibahisatin mubayinah. Wa asyruhunna bil ma'ruf fa in karitumuhunna fa sa'antakarahu syai'an wajjallahu fihi khairan kathira. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mata'un wa khaira mata'i dunya al-mar'atu salihatan. Sadaqallahi wa sadaqallahu rasulul karim. Hadratul muhtaramin sedaya para alim, para ulama, para kiai ingkang kula takdimi lan kula takdimaken, sahibul fadilah ingkang pinangka pangarsa tetuangganipun kampung Turi Sinisragen, ingkang dhateng winantu pakurmatan Bapak Kepala Kelurahan, sedaya perangkat ingkang kinurmatan lan para lembaga pejabat tinggi wonten sining kang estu kula bektosi kula hormati, para pepunden bini sepuh sesepuh ingkang tansah paring sesuluh rinten kelawan dalu ingkang beten pegating laku murih selamete anak putu, wabil khusus malih para tamu kagung putri sedaya ingkang winungking suka pasugi. Hawit maratopo saking perpunden kula Bapak Ahmad Joko Sumarno pilih wanci kaludangan dalu niki kula panjenengan kasunarawuh estini penggalis badan dirincang kepi wontenipun acara ngunduh temanten kelampan wisudan tali dharma saking Mas Ahmad Joko Sumarno ingang sampun nganti putri kinasih kusumaning Ayu Roro Kristina Dwi Purwanti mongko putra pawestri saking Bapak Purnomo Ibu Sri Budi Lestari saking Palerman Mojomulyo Sragen Kulon Sragen Arsri inggih keparing kang estreni mugi saged nyembuh dhateng kayiwalanipun Mas Ahmad Joko Sumarno kalih Mbak Kristina Dwi Purwanti angin badhe ngembat bebantat watange wong omah-omah bangun Bali Wisma tansah cinaketno dhateng reh kautaman. Aja nganti kesandung warata kabentu sing awang-awang malah kepara manggiyo kembang cempaka mulya. Khususon Mas Ahmad Mbak Kristina, paugerane wong omah-omah bangun Bali Wisma menika sami kewala. Ora biyen ora saiki ora wong kutha ora wong desa ora pangkat ora kiai ora santri pengin bahagia. Mongko tentrem bangun rumah tangga niku bahagia mboten dumunung ana pangkat derajat bondo dunya. Dunungipun tentrem menika wonten rasa pangrasa, rasa panariman tembung aja sok melik barang sing melok mung kesusu nggone selak muluk tundone malah padha kesasar uripe. Mula sing diarani siji pesti loro judul telu wahyu papat pangkat limo bejo cilokon niku wis dipurbo nek ngarsane sing maha kuwasa. Nek tembung cara turi
wong becik mesti ketitik, wong ala ketara, wong temen bakal tinemu, wong nandur bakal ngunduh, wong salah niku bakal salah. Mula paugerane wong ki nek pengin dihormati wong, seneng ngurmati wong liya. Nek pengin dibasani wong liya, seneng ana mbasani wong liya. Gusti Allah niku sampun paring paugeran wong urip nek ngalam dunya iki hake sama. Ora ana bedane sing bedake antarane takwa nek ngarsane pangeran. Mula nek enek dhuwur aja sok ngungkul-ngkuli, nek banter aja sok lancangi, yen landhep aja sok natoni. Wong ki aja seneng sumbar dadine aber, aja sok umuk malah remuk, aja sok sombong malah amale gobong. Layat gilul jannah mangkana fi qalbihi misqalu daratin min kibrin. Ora iso mlebu marang kaswargan yen wong-wong ki atine isih ana sifat gumedhe, sifat sombong sinadyan temung sak bobote atuh. Mula urip iku dumat sinamat dan daya dinayan. Bedane pondok kena, beda kiai kena, beda paham kena. Ning doro kuna kados rukuning jiwa raga utawi persatuan kados gambaripun Bali Wisma. Bapak Ibu kepareng matur ingkang salajengipun. Kaya tembang mung sak suluku, suluku bathok niku pitutur saking kewalian. Suluku suluku rip nek donya ki ora suwe, sing do ngati-ati kenceng ana ngibadahe, aja do dikendoni. Bathok menika sirah nggon pikir, kendo kenceng pikir niku sing do ngatur awake dhewe, gesang nek ngalam donya kudu selo. Wes pamturi ora kena ditata. Nggih sak wetawis kula mboten sowan ten mriki, Pak. Pun kira-kira 5 taun ke depan. Nek dhisik iki mriki nganti kaya dadi sedulur. Sithik-sithik turi, sithik-sithik sine. Mergo jiwane niku kaya dene jiwa sine. Mula nek awake dhewe ngertos jiwane jiwa kiai, jenenge Kiai Anoman. Lapat basane anako becik lamun kadulu. Artinya wong ki nek nonton aja nggon casing, aja nggon wujud. Pengajian ki aja nonton mubaleke, ning sing dirungokke sing disampekno. Kuwi Quran apa hadis apa ora? Lah niki tentreme wong ngaji. Man salaka tariqan ilal ilmi sahalallahu lahu fihi tariqan ilal jannah. Sing sapa wonge gelem teka nggon majelis ngelmu, mongko bakal digampangke nuju marang swargane Gusti Allah. Mula jiwa Anoman anaka becik lamun kadulu, papane ora sak nggon-nggon, dipapanke wonten gunung sing paling dhuwur jenenge Gunung Kendali Sodo, tukang ngendhaleni sahadat. Sahadat muwi gondelana, sahadat tauhid karo sahadat rasul aja nganti luntur. Mergo dua perkara iki sing bakal ndadek isra selamat dunia, selamat akhirat. Pengakuan ning Gusti Allah kanthi saestu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dumateng panjenengan Gusti kula nyembah, dumateng panjenengan Gusti kula nyuwun pitulungan. Ambak wujud Rewanda niki pernah dados senopati ngaloga jaman sugeng Prabu Rama Wijaya, dados senopati Gembong Suwelogiri nganti pirang-pirang pecah dadane para buta sing gedhe-gedhe. Artinya nafsu niku iso dikalahke karo wong sing cedhak Gusti Allah. Nafsu kalahi karo wong iman. Nek wong iman kok dikalahke nafsu, uripe kathah sengsarane, kathah bingung, kathah stresi. Kok rungokno sing tak ngandani kowe-kowe kok malah rungokno. Aku mbok piye kowe iki do piye? Sing tak ngandani kowe kok rungokno. Ya niki. Mula tak suwun kanthi banget, monggo ki tataran awake dhewe.
Mula bathok niku nggon sirah kendho kenceng sing ngatur awake dhewe. Singapura ki hebat, Pak, tukang nyambun kabel nggon sirah. Ning sakniki wis gak iso mergo sambung nek sirah niki nek sarap pedhot wis angel dandan-dandanane. Bathoke elai lu, urip ana donya aja ngece, kono ngece kancane. Mbijeni ngamali wong, mbijeni salate wong liya, mbijeni pasane wong liya, kuwi dudu hake. Gusti Allah wis duwe wakil hebat jenenge malaikat. Wong ki ora wajib nilai ngamali wong liya, nggo dzikir la ilaha illallah. Elingo nek kowe urip ki enek sing urip ki nggih meneh Gusti Allah. Niki, lah ngono ki Mas, tak jaluke tambah. Kowe yo tak tambahi donga ben laris. Nggih, jenenge awake dhewe iki nek gelem sedekah ya hebat to. Tukang syuting dundang, sound dundang iki sedekah niatono. Kuwi wong nyambut gawe anak putu duwe ngingoni bojo. Mula sedekahno mangkana lahum malun fal yasadaqah bimalihi. Sing di bondo sedekah kados dene Pak D Haji Sugino menika. Kaji urung lho iki. Oh, muga-muga nggih. Menika ya pintere ra umum kok. Nggih nek kula iki jan pinter-pinter ngenyang. Walah wis. Nanti judhek aku. Ya kuwi yo. Mbok 1500 to, Pak. Golek liya kono, lek aku. Ki anom, Pak. Mulane nuwun sewu Bapak Ibu. Lah niki yenten melih sing dadekke perkara ora iso beres iki. Sing ra iso beres yen sing jenenge Gatotkaca sembung godah kajakan. Nah niki lho. Sing nata mau ya ora cep. Ora keri, enek tenang bae iki guru. Betane sing nata mau ki ora. Anu, lah niki. Gatotkaca godah kajakan yang punya makna wong nandur becik ki bakal metik. Mula jenenge Gatotkaca ki iso ngambah dirgantara tegese anak sing iso nutupi salahe wong tuwa. Dadi anak anung anendita dadi wong tuwa saka mulya mergo anak, sengsara nggih mergo anak. Mula titip Mas Ahmad Joko Sumarno, gandeng panjenengan iki dianak-anake digedhekke kalian Pak Sugino, Ibu Endang Sri Martiah, sampean ki sok mben waktu mulya kudu kelingan mbok, kelingan bapak. Soale modele wong sakniki ki anggere wis sugih sithik lali karo mboke, rumangsa isin peh mboke wong desa. Kok lali-lali kowe kuwi kok malah lali wae meneh. Wong dikandani kok lali. Aku ki ngelingke ngono kok lah. Awake dhewe iso ngene iso ngono ki mergo dongane mbok, tanpa mbok bapak awake dhewe iso apa-apa. Usaha ini kita bisa pupuran rada pandel itu cedai mboknya jari mambu ngisin-ngisini padahal mboknya dewi. Salah satunya duraka ini nuwun sewu Bapak Ibu. Jadi kadang-kadang ini mboknya sing lahir ke mboknya sing brojol rumah saya sing mboknya jempo wis ora iso apa-apa madok panti jempo. Betapa teganya seorang anak padahal waktu wong tua ngingoni awake dhewe cilik awake dhewe nangis awake dhewe lara wong tua ngisik-isik terus digendong dibopong piye carane anakku nek ngelumus bendang mari. Ikulah seorang ibu bareng saiki wis gedhe wis rosok sibuk rodok sibuk la wong tuane dhewe setruk gak ngopeni padhi kok penke wong liya madok kok panti-panti jompo. Betapa teganya mutiara kehidupan swarga niku nek kowe panti-panti wong tuamu wis setruk wong tuane iso apa-apa kowe rumah tono kuwi swargamu. Aja isin awake dhewe nalika cilik iki ora gagas berapa juta miliar nggo ragat awake dhewe. Mula Mas Ahmad Joko Sumarno gandeng jenani sakniki pun dados angkatan udara nomor darat. TNI angkatan darat. Tugasnya pundi? Salah tiga, Armet 11. Nggih. Oh nggih. Neng kono aku mudeng wong aku ya tentara kok. Ya gur katoke tok Mas. Lah anggere tentara-tentara taja-taja anggere mulih ngene, katoke doreng wis ditinggal nggo Mbah Kiai jenengan nggih. Dadi tanggo ngarit barang ya. Tentara kok ngarit ta. Lah niki. Mula tak suwun kani banget monggo termasuk Abimanyu. Kowe iki wong nyimping kok unak-unuk kaya telek ngono. Abimanyu ki ngisor.
Lah matane picak ora mudeng. Nah, iki cakil nunggu ngawur. Abimanyu kok kaya ngene. Ora katut mbahmu iki lho, ora katut piyung ditata kok ora katut. Ora ngerti wayang ngono. Abimanyu kaya cakil. Abimayura. Abi tembung bapa, mayura iki conto dadi wong tuwa sing percontohan aja dadi tuwa lan tuwas. Kados dene Sembada, Bapak Sumarno Ibu Endang Sri Martiah. Ngopeni anak kulanang. Sakmene akhir dewasa, sakniki diragati itulah wong tuwa. Mula Mas Ahmad Joko Sumarno paling rekoso niku mbok. Wong anak loro ki sing mikir mbok, bapak ra mikir kok. Anak masuk angin ini bapak gak mikir didawi pak anaknya masuk angin ya dikeroi kan lak mari guru ngono tok orang mungkin kok diroso kasihan orang mungkin nek mbok mboten dikeloni padang nanti jam si cipu gak turu bapaknya malah ganggu apa anaknya orang merem coba kuih wong lanang-lanang ngono kuih ya kuih wong ini. Lah ya kadang anaknya malah kurungu sapa to bu kucing. Kucing kok gede men, kucing garong lho coba. Niki lah jenenge seorang ibu ngono kuwi, Mas. Sopo? Ahmad. Kowe iki rada rene to. Aja ndelik kaya arep perang wae ndelik iki. Ha niki. Sang Pati Sigrana to paris. Nyawiji kumolong. Dampyak-dampyak kumregut. Lampahe pinarung krampyak watangang gadhe ku melar ngebeki gumuruh swaranipun. Kapiar so swaranipun thank you.
Kenceng pidal kumoro sacur-cur. Om kung ingkang pola kusma prabu sananiro Doro soryo medaliro sakain jualan iti arasa madangi ceke atok mungopo ngobaneng sak pucak ing ukir raba bang sumiraya nosoroteng soryo nampok mekolan gunung gunung ing kaya bawa ngelak rene krungu pak dene ning nak rene nikilah tata cara mulane wajibe Mas Ahmad nek wis dadi nganten siji songayomi nek tembung cara agama arijel lugawamuna ala nisa jenenge wong lanang sentral iku rumah tangga berani berbuat wani tanggung jawab jagung bakarane tanggung jawab dunya lan akhirat mulo bojo nggo sak lawase Gusti Allah ki paling pegel paling anyel wong ki nek do pegal syariat agama halal ning Gusti Allah gak seneng. Pegatan rabi, pegatan rabi, pegatan rabi. Gusti Allah ki paling pegel wong ngono. Enak ya kowe kuwi kok malah wong enak. Kowe ki rasah ngomong aku wis mudeng aku. Mula tak suwun kani banget monggo. Lah mula pilihane Islam ki ana papat, siji walidiniha bab agama. Ora ndi bondo gak dipangkat nek agama ana. Umpama kisruh gampang wano apalagi sampean hidup di salah satu tempat-tempat tentara utawi lingkungan tentara niku kudune sabar atimu mbak mungkin enten mes-mes ngoten sabar soalnya lingkupe nanti yo cuek masalah aku iso ngomong ki masalahe cedhak ketan kuwi nggon tentara-tentara muga-muga nek pantri ngesane king pantri ah berarti iso pindah nggon aku kau terus perjuang karo aku. Kau tak kon adan. Ahmad ki aku dek kaji amak adane aku krungu saka Mekah. Ya nek Pak Demarno, ya kae ngantene. Suarane iso kaya adan Madinah dawane ra umum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ahmad iki. Anake Pak Demarno. Suarane ketok iso. Asyhadu an la ilaha illallah akbar ditambah iki mesti wong turi lho keseng iki semangate masalah mulo alangkah bahagianya Mbah Marno kali Bu Endang menika duwe anak dilalai iso duwe kedudukan sing luar biasa seorang pahlawan hebat. Lo tentara, ini juga tentara saya kan tentara biar ini beda. Nek biar ini perang-perang tenang. Mbah Hasyim Ashari ini ku, perang musuh Londo nganti kececer. Abdul Hamid Diponegoro, 5 tahun iso musuh Londo. Londo wedi kabeh, mergo perjuangan Diponegoro. Said Fatullah Panata Mangsa ini ku Mbah Abdullah Said. Mula sing jenenge presiden pertama Mbah Karno ku kiai pak. Tahun 1915 ki nyantri nggih Mbah Kulin Bangkalan Suramadu. Putra daripada seorang yang hebat seorang kiai, Mbah Karno itu ternyata kiai ulung, santri hebat santrine Mbah Kulin Bangkalan. Sopo sing rapal Mbah Kulin? Kabeh do hafal kabeh. Nalika boyonge Mbah Karno dilulus sirai, Gus kowe sumen dadi wong gedhe. Ning ngerti yo, wong gedhe niku saya gedhe ujiane. Mula Mas Agus titip sampean mengkenten panggudo pangerencana dikuati mulai sekarang. Tujune pangkate wis dhuwur, letnan wis seneng aku ya. Letnan. Kopral apa ratu? Wah, ratu wis elok. Pangkatmu apa kowe? Pangkat usung-usung gamelane kemake mu ya. Lah kowe nata musalah,
Nata iki kendange nek mburi nek angkler ning kene kowe ning kono dadi ora kesampluk wayang. Mesake iki. Iki wong ora gablek kok malah tok kene. Heh. Kono kok undak, kowe kok ngeyel. Dadi kendange kene kowe kene undak-undakan. Nah, dadi iki orjen iki rene marep rene. Kono rada maksude celatan cemprit mudhar iki ra. Ngen iki. Mila keporo saestu dadi iso ngayomi sing nomor kali iso ngayom ngayemi Mas. Dadi aja maido wong wedok. Lorone lara iki wong wedok dipaido gak gelem. Aja wong lanang golek menangi dhewe. Sampeyan wani ngrayang jasate Mbak Kristina Dwi Purwanti nek enek opo-opone sampeyan tang jawab. Ranking-nya pertama jenengan. Dudu mbake, dudu boke, dudu bapake. Dadi syukur bake ya refreshing. Oh, nurut kemampuan jenengan. Dihubungi asrama kae. Ngubungi kae tok sak lempoe lah wis. Nggih. Dadi saka pojok nggonamu ah ngerti nggonamu salat 3 ngerti. Kulo kadang sok dijak bambintale Pak Surono ning salat 3 pengajian. Jadi salat 3 jembar. Po ditompake truk sing gedhe kae. Kon munggah dhewe nganggo ondo no. Apa ning bandara? Wah penak, ya kurtur pinggire tok mubeng bandara karo nggon kawat kae wae. Wis niku sae, sing penting ki wong wedok ki dijak nek dine i refreshing. Aja kok lunga-lunga dhewe syukur turah duwite tuake kalung ben seneng. Bojo kalunge clurit, waduh. Aja kaya wong turi. Lha niki. Wis pokoke ya cara-carane wis kalung ya sithik-sithik nek mas cara Mekah mas asli 24 karat. Nek cara mikak mung sekarat yo niku mawon. Ya pokoknya ra gede-gede sing penting emas ngoten lah. Ku seneng wong wedok ni. Zaman bejak perang Sayyidina Abdul Wahid ki wis ngono kuwi. Dadi wong wedok senenge perhiasan, kalung sing penting emas ora usah gede-gede. Nek ben abot dibanduli watu lah wis seneng. Pun terserah jenengan. Iso ngayomi ngayomi sing nomor 3 iso ngayani kudu cekel gawe. Mula bener Mas Ahmad, urung rabi nek urung cekel gawe, kelakon sampe diangkat Saidatin tentara. Agi rabi, wis jos. Aja wis rabi kok gur mancing wae ngono ya. Aku mudeng wong-wongane. Wonge ya teko. Wonge dingkluk wae isin ketoke. Lah niki. Sing nomor 4 iso ngomahi mandiring pribadi pisah pagenen. Wong ki aja kulino jagake bondo wong tuwa. Sinato kuwi bondo wong tuwa iki bondo warisan. Sugih kaya wong tuwa niku bandane jek dindum sapa-sapa nek saged ndang gawe omah dhewe. Terserah teng Maja Mulya nggih monggo, enten jenengan enten mriki nggih monggo. Iniki tesih jembar nggone. Lho, dulu omah kuwi semono jembare. Kuwi nggone sapa kuwi? Pun, apa ngene anu ya nggon aku cek 200 meter sak omahe nggonono ikhlas ning bayaran wong dagangan. Terserah. Lah niki mula awake dhewe kudu ngerti tata carane nyukurke imane dikencengi mukhlisina lahudin aja dicampuri apa-apa. Sang saya dalu aras ngabyor kang lintang kumedhang. Tetesonyo tengah wengi lumrang gandaning puspita kariwaning budyaniro. Oh, sang dwija ora mrengeng ler swaraning madu branto manung sungsari ning kembang uring mongso madya laras rinaras ganti ning kondo kudhup kumedhep kadya kedheping kenyokang tinani krama karana karenan ron-ron panjering siti. Kaya semanjing wanci dalu lamun kadulu sorot tingkang lintang aluku katon sumunu. Tan kantun lintang Joko tulis ngawi ayam kadaya berumun cari wanci bengi. Lamun kadulu kadio sorot ting sambil kemangi.
Jadi wong wedok ini diwengku wong lanang ora entuk sak karepe dhewe. Khairunisa imra'atun innandurka ilaiha saratka, wong putri ki nek disawang kaku iso gawe atine wong lanang seneng. Kuwi tugas hukumnya wajib. Artinya nek Mas Ahmad Joko Sumarno wonten dalem bar tugas sampean kudu nek ngarep lawang mesem guyu. Menyambut kedatangan seorang suami itulah adalah arjuna jenengan. Jadi wong lanang kang ngerti sambut bojone, wah ning ati mak celes. Syukur mengke nek suking kedua ini, ayah. Kula niku manggile nggih ngoten, demen ya grepak mbok. Bareng kula bar kaji ki tak hijrahkan panggilan yang baik. Soalnya aku ya wong ora gablek. Jadi wong ora duwe iki nek panggilan apik rumah tangga tentrem Mas. Aku bar kaji iki bojoku iki langsung wah ayah aku ya isin to ya aku ya. Ayah ndiasmu ya. Tapi panggilanku nek wis lama mesra tentrem. Pertama ya isin tapi sekarang iki lho nikmat. Saya merasakan. Aku akhir pengajian yo pamitan mah aku tak pengajian sik ya mah. Ya sing hati-hati ya. Iya mama. Ning ati seles. Wis ibu-ibu nek ora percaya ku praktekne. Teko ngomah ngolak. Ayah kentir. Bedane wong turi karo wong palur iki kaya ngono. Mula mangke terserah panggilan. Insyaallah jenengan mangke hebat. Boyong menika ta nggih teng Salatiga ta nggih. Nggih mula titip mangke ndang adaptasi. Melu-melu ibu-ibu terus kegiatan apa asrama diloni. Ya adik kula demen ning asrama ku yo ora mudeng apa-apa anggere ora betah ora kerasan. Tapi sakniki malah ora tau mulih. Mergo omahe didol dadi titip niki nggih. Dadi kaya ngono kuwi nyenengke atine wong lanang. Malah enten hadis saking Imam Ghazali nek enek wong wedok iso ngladeni hubungan sarsmi sedina sewengi nganti sing lanang puas. Satu hari satu malam sing lanang nganti puas. Dadi Mas Ahmad iki nganti tele-tele ngono. Ini bahasa kita ngono. Mula tugase Mbak Kristina iki dadi no Ahmad iki nganti gegere kok dengkek-dengkek oh piye carane. Kuwe diganjal limang perkara Mbak Kristina. Ora sah sing Madinah nek kredit perjalanan sampean bingung gak iso mulih. Cukup ngadeni Mas Ahmad sampai diganjal limang perkara. Siji, dosa setahun kepungkur di lebur Gusti Allah. Gur-goro-goro ndadekke Mas Ahmad nganti boyoke kaya pedhot ngono. Soale jenengan kudu kuat fisike, tentara iki ra baen-baen. Karena terlatih secara fisik. Dadi ku nek wong wedok ora kuat tenan, mudyar kok ya ana. Mula sampean kudu kuat. Kowe ngladeni karo Ahmad kudune pokoke serp ngono.
niki tenan, tentara iku lho karo wong macul sawah, rasa tentara. Ning yo gampang setruk tentara kene setuwek ya. Kula kaji niku tentara SKPD wong kanca kula sejam terus kalih wong tani. Lah kok menang wong tani? Saking Muzdalifah sampai Jarat Mina niku mlaku gak bingung betah. Lah ben sun tentara ki malah gak menggeh-menggeh. Apa to, Dik? Ola uwat. Kuwi tentara nek setuwa ngono ki mulo sewaktu muda gunakan tenan. Fisik dijaga, ojo peh semangat terus imbuh terus ojo. Kuwi sing ngomong aku wae ora sah melu ngandani. Wong jagonge melu-melu. Ngono kan ya kuwi wong bagi aku kok kan isin aku ya. Ya ngono dadi piye carane sampean? Mula jejeki iman kita, metune kok dene Mbah Semar lugote Samir. Falsafah Semar niku duwe falsafah la ilaha illallah tancepno kebesaran Gusti darah susum. Di mana tempat artinya kelingan Gusti Allah nikmat sampean perang sampean nopo kemawon kelingan Gusti Allah. Kerja kelingan Gusti Allah. Namatke bojoku kelingan Gusti Allah. Bojoku ayu karena Gusti Allah. Aku nyambut gawe karena Gusti Allah nikmat hidup njenengan Mas Ahmad. Niki lho falsafah Semar. Gosek mikir kok kowe kok gur nguyak-uyak wae. Dari kiki opo? Ngono ki yang aku masalah iki ning turi kaya dene ngalamun ngono lho. Soale iki aku ki wis kaya wong kene kok terus suwe ra diundang meneh lho. Iki ki do ngopo aku? Lho jaman gone Budhe Sri, gone Pak Surono wis kaya dene kene-kene kaya dene wong sak nggon-nggon wis kenal. Gone Pak Carik ning lho. Oh, kaya ngono lha kok terus mapet. Orang label iki ya iso lho. Wong betoke Pak Bining turu meneh. Ngono mangkat kok. Larang mbahmu kuwi. Wah iki ngisen-ngisenke wong wae ini. Aku tenan warga turu kok ora kok gagas kaya ngono iki ora. Bagi saya itu no problem. Saya keparengi karena warga turu aku dewasa iki saka turu asline. Memberikan motivasi, semangat saya kerja. Ya wah karena turi. Lah kok ngelokke larang mbahmu kuwi. Wi, kaya ngono wi. Kowe ora usah ceramah ning kene, gepuk ndasmu ning kene. Iki wong turi ki angel laden-ladenane. Kowe nek ra iso njikok atine wong turi, lha remuk no. Nah kene aku ning kene iku kaya dene awak dhewe aku ceramah di turi ki di sini turi ora kaya aku ceramah ngene iki. Ceramah di atas keluarga saya. Karena sudah menyatu. Ya kesuwen terusan. Ya ngono ngelokke larang. Ora ngundang ngelokke larang. Kaya api-api. Mula Semar ki mung tansah gawe tembang kangen. Ismar. Thank you.
tunggu sak lawase bab agama sing nomor loro ngendikane Kanjeng Nabi wali jamaliha bab rupa kudu imbang. Nah cara agama tawazun ada seimbangan kok wong mikul ki abot sisih ora penak, jumplang terus. Mulane imbang penak lah mbok mlaku 2 kilo 3 kilo, watu sing abot nek padha penak mikule. Mula milih bojo ki wajahnya agak mirip aja ayu sing wedok. Dibujuke nek ayu sing wedok sampean iki dadi wong lanang ora kajen. Kajen godhong garing sak umpamane. Nggih, arep jagong ya ora jenak. Nggih, ya mikir kok dicolong wong ngono kuwi. Mula mbah ngampil ki nek pidhato nggunakake basa Sanskerta. Fanati pada siramani sikap padam sama tiani. Iki basane wong Buddha. Urip nek donya kuwi aja seneng gawe raja pati, agama samawi diajarno. Wong Kristen, Katolik, kitab Injil diajarno aja gawe raja pati. Wong Buddha kitab Tripitaka yo diajarno aja gawe raja pati. Wong Hindu kitab Weda yo diajarno aja gawe raja pati. Apa nek wong Islam ruhamahu bainahum berkasih sayang. Ruhamahu bainahum berkasih terhadap sapa? Sesama. Grup beda darah gak popo. Ning wong turi karo wong palu ki sedulurmu. Aja do padudon. Aja do gegeran, kudu mat sinambatan. Apa meneh garwa? Garwa si garan nyawa dilindungi. Mula Nabi dawuh tatarane wong bina rumah tangga melindungi anak dan istri. Falsafe kok tu pitik niku Mas Amat. Pitik ki duwe anak, nek wulung ajeng mangan dingermi dilindungi anake. Aja nganti dipangan wulung. Kok wali noto dikabruk. Bojo ki kok senggol wong nggih ngoten niku. Bojok di beda wong dijotos Mas. Nek wani nek ra wani ya silang kuwi. Dadi wong wedok iku kalah menang wong lanang iki ngono kuwi, menang cacak kalah cacak. Ngono kuwi. Bojo iki tenang, direwangi mahare akeh. Anak-anakane wong kene iki ngono. Mula tak suwun kani banget monggo. Lha niki tataran. Mula nuwun sewu Bapak Ibu, Nabi sukses Mas Ahmad. Modale mung sitok tok jujur. Kanthi jujure mbedah satu negara zaman, sak negara zaman iki kota besar, negara besar. Ekonomi sing ngopeni Rasulullah. Mergo jujur. Bedah Yordania, bedah Persia sampai Irak, empat negara. Zaman Persia, Yordania, Irak, kip ekonomi sing nguasani Rasulullah karena Nabi jujur. Mula nalika ningkah dengan Siti Khadijah, mahari tidak kepalang tanggung 20 ekor unta, 12 on emas. Niku Rasulullah. Artinya wong wedok ki mulyakno. Wong wedok itu mahal, dimuliakan. Maka secara nasional ada Hari Ibu. Kemarin niku Hari Ibu. Nggih, dek wingi. Mula aja nganti nyepelekke ibu. Hari Ibu ki ibu dimuliakan, sing nyambut gawe sing lanang. Berarti aku ki yo Hari Ibu yo ngumbai, yo ngono kuwi. Ngumbai klambiku dhewe. Lah bojoku cawet kotang ra sudi lho aku ya. Lah niki Hari Ibu ki yo pokoke yo muliakan ibu, masak penting. Dadi aku sing masak, ibu sing dahar gentenan, bukan dalam hati dewa ndekakan wong wedok enggak. Rasulullah itu pernah jahit sepatune dhewe, Mas. Damine dhewe, baju perang itu sing jahit Kanjeng Nabi dhewe. Aja nganti dikeke sing wedok. Baju perang ini iso mengke baju jenis sampean dijahit dhewe. Nek to pasrahke Kristina dokoki bom, ho. Oh, sampean malah kecekel dikira teroris. Lah niki, mulo nek nggon bangsane dinas jenengan dhewe sing openi. Ten niku. Titip niki. Aku seneng Mas, sampean iki sudah hebat tenan. Milih bojo yo pas wajahnya itu mirip. Oh. Kok iso wajahnya kan bunder ngono. Nyenengke ngono lho. Dadi so anake kan iso apik. Sing wedok putih sing lanang ireng. Waduh. Kowe kok kan latihan asline kuwi. Lha niki jenenge tentara ki biasa ireng. Dadi so anake lurek. Nggih, bojo kula ki nggih putih ngono. Bae tak sawangi bae panu. Waduh. Mulen iki. Lah gareng. Nala khairon mamir kebecian mat sinamadan. Mula garing. Mung gawe loro asmara digareng.
Wong kene iku ora nganggo Arab, dadi lagune sragenan. Kuwi nek ora sragenan ngene iki. Rebana wae telak ngono. Tapi nek ngene iki somben ndundang meneh. Ha nek loro setengah ra sudi aku ya. Yo. Ado. Jedak teko. Engko Pak Desis ku, wah, bose ning kono. Biasane lurah-lurah kan ngerti nek sragenan iki teko kabeh. Lurah Jedak Baskoro itu terus teko. Bose ning kono, nggo campur sari lah ngono terus ben rene tak SMS to ben dorene. Sampai peringanane tak kontene. Ku barene rampung. Misu-misu wis ben. Ning lurah-lurah dorene sebar. Ndak do nyanyi ya. Yuk. Sing nomor loro nek wis ngayomi ngayani ngomai lakui terus nomor loro entuk taman swarga. Sing nomor telu saben-saben rambut sing gogrok nalika hubungan sarsmi karo kakunge satu helai rambut kuwi diitung 1000 kasanah kuwi nalika hubungan mbak. Mulai selam punya pelajaran nek hubungan karo sing kakung ora entuk au kudung dadi rambut diriapke. Kuwi rambut sitok sewu kasana, sewu kebaikan. Dengan rambut sandas iki, sogogrok awake selanang, berapa juta kebaikan. Yo ora gundul ngono. Dalilmu aja terus gundul ngono kuwi. Maksude ngene lho, Lek, kowe iki nyawuri wae ten budhek aku ten. Ngene lho, maksude yo gundul yo an. Maksude kuwi saking dayane. Hadis Rasulullah iki kaya ngono kuwi. Dadi wong wedok iki wah ora bae-bae. Nglairke anak iki totohane nyawa. Maka Nabi sampaikan an-nisa itakunisa, lindungilah kaum wanita, aja sok ngemeh wong wedok. Sing wani singgah pertama kali Masjidil Haram dudu Sayyidina Ali, bukan Umar bin Khattab. Yo wong wedok sinten Siti Hajar, nggawa anak Ismail cilik bersandar di pohon kurma nganti garing sak kurmane. Niku wong wedok. Sing iman dateng nubah kenabian, yo wong wedok Siti Khadijah. Dudu wong lanang.
sing wani pecah dadi utah ludirane berkorban demi akidah ya wong wedok sinten Sumayyah. Sumayyah iki Bu Amen Biyasir. Wong lair ke anak kirkoso Pak sampean aja maido.